Besok mendemo baris Paris prayitna ya saranta wong ing Dwarawati tinumpas panik awak Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawanku putra Madukara Bambang Wisageni ya pancen dasar kepara napa Duryudana kowe ingkang suwana ing Pendhapa Agung Negara Ngastina ora kaki babar ana wigati apa Wisageni yen dene malah kaya apa anggonku suwana ngarsamu Duryudana iki yektine nuruti apa kang dadi pandriting para kawula Ngastina tanise para kawula ing negara Ngastina iki sing rina wengi rumangsa kasiksa batine merga ora ana tandha tandane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih ing atase para kawula nandhang karuna larani sandhak lawan buga panandhine pajek malah saya diunggahake satengah paribasan nekak guru rampung teko semono apa wae kan dadi panjangka tumrape para kawula ing banjok lan pintering nalar lan ugi luhuring budi pengerti marang kaping-kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa ora ana wong fasik kejaba mung pejabat Ngastina kawula yo ajari dimen dadi kawula sing bodho kawula sing goblok yen dadi kawula bodho lan goblok pangurung ora bakal ana critane wani unjuk rasa nuntut marang pamarentah negara Ngastina iya bisa kowe wong jowo saka negara Ngastina parandene lar nang ndi sana parandene gak campur tangan tumrap lelakon iki kowe dudu wong Ngastina saru diluhur lamun tok campur tangan sik kok iso panjenenganmu kok lamun aku dudu wong Ngastina mongko aku iki yektine pra Ngastina aku putrane Kanjeng Rama Arjuna mari palungguhan iki aku tak ganti takon yen dene sing duwe hak menang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa kenapa sing dadi ratu kok Duryudana yen pancen Ngastina iki hak menange para Kurawa dasare apa wewakone sing kepiye aku pengen ngerti iki pujangga kraton Ngastina Manik Sasmita kang dadi aran sing mbok arepake apa menika teko lamun kowe bocah sing lupa karo sejarah kowe lak kandhani negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak kang dadi aturane mergo nalika semono ya kuwi sang Kresna Dipayana ya Prabu Biasa sereh keprabon banjur wisuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abyasa mongko cetha pramilane kok putrane Resi Abyasa ana telu sing pambaret ya kuwi sang Baskara ana loro Prabu Pandhu manut paugeran kubune sing kabehane ya kuwi saware ora Baskara ini wajah-wajah orang yang pentingnya dibalik dengan kelakuan dan keberangkatan
kedatangan dan kepulangan. Yo. Angka loro Wicaksono, angka telu Prasaja bilengan angka papat ya kuwi Santosa. Santosa ki teges saksi. Santosa lair lan Santosa batin. Santosa lair ratu wadon cacat. Apa? Simbah Destara koke cacat apa? Destara punta kae Pitaka Netra Cala Bina karo kancane Mamangren. Kok mau bergerak neh. Yen ratu Cala Netra Cala Bina pira krepok dadi ratu ora aku ndobok rame. Berasnya abot. Ngawur. Apa dibalane? Jajalan mie harapan. Sadene mugi wonten kali ngomong oleh Iwak Sampurmu. Man perintahke para sapa Kurawa mateni wisangkeni. Yen wisangkeni mudhar Janaka nganggo Pandhawa liyane melu ngenes pestaken dalu.